Pangapunten ing kala wau sampun kepareng kawuh nampi seratan iki sing ngersake kanca-kanca kala muda. Lho, iki lain daripada yang lain. Bilih panjenenganipun Mas Lukman Panja Kendang. Kadherekaken saking Mas Gepeng, Mas Cukrik, Mustaji. Ayo Mustaji yo melok nayu barang kok. Melok klebu kok mangsamu tulisane iki lho. Karo Mas Rempong. Lah dalah. Gendingipun nonton tayub orek-orek Mas Doyi. Ingkang baken setunggal ampun orek-orek raine MC-ne nggih. Sira MC-ne sampun boten pokro. Mas Santo. Dini kabareng kanjeng wonten ngastem para kanca kadang bodho tumaruno ingkang sampun samapta ing ati sami going diri sepisan kepareng kala dhereke saking panjenenganipun Mas Lukman, Mas Gepeng, Mas Cukri, Mas Mustaji, Mas Rempong, Mas Fuad, monggo Mas Fuad. Mas Lukman yuk. Mas Lukman konco-konco dikoordinasi. Yuk. Mas Lukman, Mas Gepeng, Mas Cukri, Mustaji, Mas Rempong, Mas Fuad monggo. Sa omahe yo asik iki nom-noman seger iki seger bojomu gak melok to melok wah pelang ya Rian Ji Mustaji Mustaji. Nggih, nuwun pangapunten kepara Mbak Yeti, Mbak Ria ugi saking panjenenganipun genduk. Yo Mustaji ndi? Mus. Ayo Mustaji le tak celuk. Mus. Loh, pokoknya Mustaji ini urung munggah sudah dimulai. Bener tere Pak. Ayo. Saya Mustaji nanti bolo. Bocah iku golek kiwan mesti Mustaji biasa. Wong akeh ngrepe munggah kok mesti golek kiwan ngregeli deman panggung. Om Jendut. Pangapunten Om Jendut. Lenggahe sisih pundi? Mas Lukman, Om Jendut lenggahe sisih pundi? Mus. Selak dalu. Ayo. Ayo, lewat ngarep. Mulai lho. Ayo, monggo. Mbak Heni ya.
Sutresno oh ha oh sinangga anakku tiromo kang mas kena ngiping aranging ora kena nyanding ora bareng nyenggol kang mas yo digoyang goyang kabeh goyang goyang apa kong sing digoyang cakra kembang bergoyang goyang musar kabeh nyata sayekti nonton cakra kembang nyampur sari nonton ayub wanci sore katon asri Sutresno padha ngibing jaluk jejogetan sinangga anot irama kana ngibing nanging ora bareng nyan megal megol nanging ora bareng nyenggol yo digoyang goyang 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 kabeh nyawang goyang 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 ibing pingin nyanding goyang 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 megol ora bareng nyenggol muser-muser ser rene goyang nyoto sayekti cakra kembang campur sari yo ore mas yuk yuk ya yes oh la lo we oh we ayo kita gerseng ora parian didenda kadung munggah itu gelem parian sik kawitan saka mus mus sik balik sini rene sik mus iki ora ya ora aja lho perkarane iki provokatore Mas Mustaji lah lho ayo mus ayo milih parian apa milih didenda gawe gedek dipoklei dinteni dek lek ora dikei yo
iki kang ngarep jos jos. Ya ya ya. Ayo man. Ayo man. Ngarep sik telu, engko ngguri telu. Urut pokoke. Iso. Panjak ora iso piye to? Panjak mosok kentekan gending. Gas larasnya gas. Pales. Trek gandeng momot tebu yen radi jembeng ra iso mlebu. Ya padha ya padha senali lepas orek ya layo mas yo pas miteng Bareng Mas Lukman sing nganggo topi Mas sinten menika Mas? Mas Buat, ayo Mas Buat. Mas Muad. Aja heran-herani anik nih. Kon dredeg malah ngrewel ku. Godhong waru. Kurang dhuwur. Godhong waru. Godhong waru. Godhong waru. Samono. Godhong waru. 50.000. Godhong waru. Mas Buat. Samenten Mas Buat. Godhong waru. Go. Dhuwur. Go. Wis to angel. Godhong waru. Ya wis. Ayo go. Godhong waru bolong-bolong bojo ayu digondol uwong. Ya padha. Lah piye. Jalali lopas rek orek. Ya layo mas yo pas. Sekarepe bisa sesaji karek kuwi kalih muri mas gos. Ayo. Mas sinten? Mas Cukrik, ayo Mas Cukrik. Iki ndredeg sik wis ngombe entek sak galon. Godhong waru. Godhong telo, godhong kates. Marian ora tau. Malah pidato. Aja diurap iku diurap. Golek nang lopo. Godhong waru, godhong kates. Duwe rusak, duwe rayapan. Mbahnya. Monggo duwe kobong, duwe rusak, duwe sayapan, duwe ketiban udan monggo diijolke. Ayo Mas Cukrik. Godhong wara. Godhong koro. Ayo. Godhong wara, godhong kates. Ya. Ora ngono. Nom-noman kene kok iso ya apik-apik lho ya. Godhong koro, godhong kates. Ya. Godhong karo. Godhong kates, godhong lutas. Godhong karo. Godhong karo, godhong kates. Wes tutuk
Piye? Iki golekno klopo karo teri wae enake mbuh. Karena Mas Sukri sudah angkat tangan. Ayo Mas Gepeng yo. Ayo. Sa. Anda. Sa. Aduh, iki bumbune. Sandal jepit sandal bakia panggonane jepit mesti Panggonane nyepit mesti pena. Oh ya. Mas Jangkamu. Sita iki urung parian lho. Ayo Rempong makan wis besok. kemendemen. Iku wis bari. Parian tok gak apa-apa. Parian tok, Pong. Ayo, Pong. Aja godhongne lho, aja godhongne. Alah ya. Aja godhongne. Ah godhong-gedeng terus alum. Piye iki? Pun Mas. Nggih, nuwun sewu pripun Mas Lukman, monggo kagem malik gendhingipun. Mangke bakdo niki kalau mau pemendutan Mas Manten pepeling kalian nopo kalau Mas Manten kalau kok kasupen. Nuwun sewu. Gajah-gajah. Mboten nek Mas Manten mboten gajah-gajah wae. Pepeling kalian nopo kula rantos Mas Manten nggih. Yuk. Opo dang kuning pepeling. Pepeling ketemu jodoh. Oh iya. Pepeling mau gawe seksi. Seksine Ojing ya lagu seksine Ojing ya. Niki diaturke pepeling podang kuning pepeling ndereki merdika sak panjenengan para kanca wiyaga ingkang saestu wonten kaldongan dalu ingkang sampun pinilih sesarengan kadang-kadang cakra kembang campur sari semangga. Yuk, ya,
yuk yuk yuk. Ya, ya, ya. As. Oh ya. Ser. Podang kuning bebeling. Wis wajine tansah so. Oh iya. Ayo krek, ayo krek, ayo krek, ayo krek, ayo krek. Ayo krek, ayo krek, ayo krek, ayo. Jas yen kabareng Oh, luhur asar. Yuk ya, yuk ya. Yuk ya, yuk ya. Jasembrono Cakra kembang campur sari. Matur sembah suwun kunjuk Mas Lukman, Mas Gepeng, Mas Cukri, Mas Mustaji, Mas Rimpong ugi Mas Fuad. Alhamdulillah